pandai. Jalak ojo diarani tambuh lan saru pancen aku nembe pisan kas iki ketemu karo kowe aku kepengin manuh karo jeneng sira sapa kang tagas mamu saka ndi pinangamu tak wangsuli ditakon aku bocah saka ing desa Kedawung jenengku Joko Tunggal saka Kedawung jenengmu Joko Tunggal. Yo, Sri Ramu Kisok ngadang pelaku limbisan soin diso Kedawung amat gua tuh bakal tunggu jenengmu diso Sri Kang Sopot. Ditampung lagi orang lusit jalan luruh aku kan jeneng sampah ruku yo sandung nyawa. Sri Ramu Samparogo lan sandung lho. Iya. Samparogo. Sri Ramu aja dadi pepalangi bocah saka ing Kidang. Amargi wonten dawuhe Bapak Jofri Hidayat. Aku supaya paraswana ning desa Sri Kandi. Yen Sri Ramu ngaku lak ngadang jare laku ning wong iso ing Kidang ndang sumisi yo Samparogo. Perkara aku sumisi sampun dianggung prawatan perkara gampang. Ning sing baku aku kepengin mangertaini wis saka Kedawung tuju